Iya tenang. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mas Bambang, pripun Mas? Pripun apa nih lah? Loh, jarine kapene ngrabi aku to Mas. Jadi apa tidak? Yo jadi toh ta, tapi nunggu sih yo. Walah nunggu nopo malih? Aku wis nunggu seprono seprene lho Mas. Yo nunggu ndek duit toh ta, duitku ngerek 200.000 tok iki lho. He Mas, tak kandhani nyang KUA Mas 200.000 wis bisa lho saiki ayo. Ah iya iku kan ning kawane to. Lah kok Mas kawine piye? Mas kawin 1 gelas air putih jadi ayo nang. Mas kawin nek 1 gelas air putih padake kena sawan nih to kowe ta. Wah aku urung siap engko aku makani bendinane. Oh tiga isong ragati bendinane. Oh alah Mas nanti lek gak enek beras Mas utang tonggo. Apa gunane tonggo aja mek nyocot tok. Oh iya ya ta. Ya wis nang ngono tak utang tanggoku aku. Ya wis ndang ayo engko bengi nang rene ya tinteni bapak ibu. Ya wis nang ngono. Tenan ya rapi tenan ya. Wis tak aku pokoke I love you full harus sampean. Iya makasih lho ta. Iya kita mulai dari nol toh bersama toh. Iya lah mulai dari nol kayak nang pom bensin kayak toh. Tapi engko nek wis berjaya ya aja ninggalno aku. Yo ora no mosok tak tinggal ya tetep tak cangking terus no kowe. Iki to kowe.